Uy, bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaum muslimin muslimat para pendengar yang hormati, makhluk kita di naik dan samping di pintu kenapa penjama selesai di tahun tahun keluara utawa isarah kata mayit umumnya datang kita dulu tentang kasih kita dan pentinggalan dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu shay'in halikun ilal wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffa ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Fama hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Minha khalaqnakum wa fiha numitukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum min ajri was-sawati wa fiha numitukum bid-duti wat-turabi wa minha nukhrijukum lil akhirati wal hisati. Bismillah wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdarun. Hei bapak rai, saiki sira wis mati lan saiki sira wis ngalih marang alam kubur, yaiku ngalam barzah. Sira aja nganti lali perkara kang sira sungkemi nalika sira pisah karo kita kabeh, yaiku nakseni yang teman-teman ora ana pangeran kang hak kejaba namung Gusti Allah Ta'ala. Lan nakseni yang Gusti Nabi Muhammad iku utusanipun Gusti Allah Ta'ala. Hei bapak prajurit, sing ati-ati yen sira ditakoni malaikat loro kang dipasrahi nyoba marang sira. Sira aja kaget lan aja geter. Ngertiyo, sak temene kang bakal nakoni sira yo padha-padha makhluke Gusti Allah. Hei bapak prajurit, malaikat loro mongko takon marang sira mengkene. Apa pangeranmu? Apa agamamu? Apa nabimu? Apa etikatmu? Lan apa kang sira sungkemi nalika sira mati? Yen sira ditakoni kaya mengkono, jawabno pangeranku Gusti Allah. Yen dikaping pindhone takone, jawab maneh Gusti Allah pangeranku. Yen dikaping teloni iku pitakonan kang pungkasan, sira jawab kang tegas, aja geter aja wedi. Gusti Allah iku pangeranku. Agama Islam agamaku. Gusti Nabi Muhammad iku nabiku. Kitab Al-Quran iku panutanku. Sembahyang 5 waktu iku kewajibanku. Wong Islam kabeh iku sedulurku. Nabi Ibrahim iku persasat mbah buyutku. Aku urip lan mati netepi ucapan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hei bapak prajurit, bocah kang tak warono marang sira iki cekelono kang teman-teman. Ngertiyo, yen sira bakal manggon ing alam kubur nganti ndasuk dinane kiamat, yaiku dinane wong ahli kubur padha ditangekake. Hei bapak prajurit, ngertiyo, yen pati iku hak manggon ing alam kubur, ditakone malaikat mungkar lan nakir ana ing alam kubur. Dinatani saking kubur, anane hisab amal, anane timbangan ngamal, wat siratal mustaqim, neraka lan swarga iku kabeh hak mesti anane. Satuhune dina kiamat iku mesti bakal tumeka. Lan satuhune Gusti Allah iku bakal nangekake marang wong kang ana ing alam kubur. Panas kang ya Allah, Allahumma anta qulubana la hajra yahidi anisa wahdatana wahdatahu horobatana horobatahu walakin hujjah
Fala tamkina ba'dahu waghfir lana ma lahu. Ya Allah ya Rabbana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tabaraka wa ta'ala wa sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa li sultanik. Allahumma anzil rahmatan wa maghfiratan ala sa'il kubur. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afihi wa la taj'al kuburahu raddam riyal jinan wa la taj'al kuburahu min kufratin niran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ila nabiyil afdal wal abad wa hakana bil jami'i al-hadat wa hakana min jami'i sayiat wa rabbana ja'ala darajat wa balighna bi aqsal ghayri Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi habli min as-salihin Rabbi habli min as-salihin Rabbi habli min as-salihin Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya wasi'ul ghafari rabbana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kamu berdoa kamu Assalamualaikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum